Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu, sagung dumadi, salam sejahtera bagi kita semua. Nah, para sahabat suara misteri, pripun kabare yang seluruh di Nusantara? Semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala Amin. diberi kelancaran rezeki, Amin. umur panjang dan barokah. Nah, balik malih kali kula Mas Doni, kali rencang kula Mas Dimas. Ya apa kabarnya saniki? Alhamdulillah. Alhamdulillah Jos. masih diberi niki masih Kesehatan. waras kesehatan meskipun cuacanya kadang nggak nentu, kadang menaik udan panas marai imun tubuh turun. Nah, para sobat suara misteri niki dijaga kesehatannya ben buatan loro-loroan mawon, ben kegiatannya lancar. Nah niki Mas, kalau wingi kan bahas napa tentang paukon, Wuku, cuman ya, Mas. wuku. Nah, cuman wuku kemarin kan cuman satu Mas ya sing baru selesai dibahas. Nah niki dilanjut malih mawon Mas, mergo komentar di Instagramku para sobat suara misteri pada takok, Mas paukone seru Mas, cobalah diterus nih, mergo akeh kan nggonane Mas. Iya. Nah, monggo Mas dilanjut mantun wingi kan wuku Sinto. Oh iya, wuku Sinto. Nah, saniki napa niku? Sakniki urutane Mas ya. Nggih. Wuku landhep. Wuku landhep. Iya. Oh, nggih. Nah, niku wuku landhep niku pripun Mas? Wuku landhep niku. Wuku landhep iku sing lair ning akad wage sampai Setu Kliwon, Mas. Oh, berarti tiyang sing lahir ten akad Ahad nih nggih. Ahad Wage sampai Minggu Wage, ya. Minggu Wage. Minggu Wage sampai Sabtu Kliwon niku disebut wukune wuku landhep. Niku pripun Mas wuku landhep niku? Wuku landhep iki kebanyak maksudnya akeh apike timbang iki nih Mas ya, maksudnya olone ya Mas. Oh, banyak kebaikan daripada keburukan. Yo ono lah siji loro Nggih. ngono, cuman akeh iki nih akeh apike ngono. Nggih, nggih. Wuku landhep sing lahir antara akad wage sampai Setu Kliwon. Sabtu Kliwon. Iku sing menaungi cara dewa bumine kuwi Bathara Mahadewa, Mas. Oh, sing nangi dewane ning wukune niki Perlambangan watak sebenarnya. perlambangan watak. Oke. Jadi wong sing duwe wuku landhep iki Nggih. wonge iki seneng apa ya, seneng nang tempat sing sunyi, tempat sing tenang, Mas. Oh, berarti hari niki senengane menyendiri. Iya. Oh, mencari kedamaian lah itu nanti. Sendiri ya, terus apa ya ibaratnya iki wong sing duwe wuku landhep iki dekne yo seneng mungkin meditasi, semedi ngono, seneng mungkin zikir dhewe ning nggon ning sepi Mas ngono. Oh, nggih. Wuku landhep iki. Terus wuku landhep iki wong sing duweni wuku iki ingatane tajem. Daya ingatnya tinggi. Daya ingatnya tinggi, terus apa ya lengarannya ya, kaya cara ini Mas, cara diwe pekerjaan apa wae kuwi tanggung jawabnya gede, maksudnya ya nek urung rampung urung ditinggal. Dirampung nesik. Heeh. Oh, nggih. Terus saliyane kuwi sing duweni wuku iki, wuku landhep iki wong iki iso nggo tempat belajar ilmu. Ngono. Oh, berarti sing duwe wuku niki saged diajak diskusi, sharing wonten. Apik Iya. juga berarti Mas ya. Iya Mas, terus nek masalah kaya dari perlambangan kayune iku padha karo wuku Sinto Gendayaan. Jadi Kayu. apa ya, duweni daya penyembuh. Hmm. Ngono Mas, maksudnya iki cara uang ngobati uang apa-apa iku Iya. mungkin 80% iku mesti Iso lah. iso. Cuman kan ge penyemangat ya Mas ya. Ge penyemangat tapi kalau apa jenenge terlalu meyakini. Tapi ibarat iki diwehi carane iki sing di buku iki diwehi kelebihan karo sing Oh, kuwasa, nggih. sing maha kuwasa dadi iso
apa lek ngarani iso dadi perantara. Oh, nggih. Nggih. Ngono Mas. Nah niku pun gambarane kayune. Kayune. Nah, terus niki Mas kewane Oh, manuke kuwi Manuk. atot kembang. manuk atot kembang. Atot kembang Mas. Nek cara biasa disebut iku napa Mas atot kembang niku? Atot kembang apa ya? Mungkin kaya model manuk-manuk iki Mas. Dek iki sing apik mungkin kaya sejenis apa ya? Cendrawasih ngoten. Wis kemungkinan kaya Oh, nggih. atot kembang, atot kembang. Jadi terus atot kembang ini melambangkan dek niki kelangenan, maksudnya kesukaan ngono Mas. Maksudnya kesukaan iki ngene. Masih duweni buku iki kuwi gampang ibaratnya iki disenengi karo wong. Ngono. Disenengi karo wong contohnya atasan sapa wae lah ngono mesti oleh simpati teko sapa wae. Ngono. Berarti aurane sing diwuki menonjol aurane Mas. Ya? Mm-mm. Oh, nggih nggih nggih. Terus ibarat iki atine gampang terbuka ngono apa-apa wae gampang terbuka ngono Mas. Oh. Enggak menutupi lah. Mm-mm. Gampang-gampang sharing arek iki ya. Nah, terus napa malih pripun Mas? Terus perlambangan maneh teko alam iki kaya matahari. Matahari Maksudnya matahari iki jenenge matahari kan menerangi Mas ya. menerangi. Menerangi sesuatu sing gelap, mungkin menerangi atine wong-wong sing agak masalah sing gelap kuwi. Soalnya tempat gue konsultasi pas. Cocok nggih. Iya. Nek gak konsultasi wis ke tempat sharinge kanca, nah saling diskusi, njaluk solusi lah. Kemungkinan ngoten Mas nggih. Njaluk solusi. Iku berarti udah landep. Nah, dilanjut malih Mas. Napa kali ngopi ngerokok adem-adem. Terus sayangiku wuku landhep iku jekne iki Mas, dari segala kebaikane kuwi duweni pamrih. Pamrih. Maksudnya masalah misal ya mungkin ikhlas cuman mengharapkan piye? Mengharapkan imbal balik. Mengharapkan imbalan. Oh. Terus gedonge podo juga karo buku Sinto. Gedonge. Gedonge ning ngarep maksudnya gampang pamer. Gampang pamer. Gampang, Nggih. gampang pamer kekayaan kan ngono. Nggih. Kayak buku landhep ini kan. Nggih. Terus tekone sengkala utawa tekone anu kuwi, tekone bahaya kuwi biasane ketimpa kayu, lek ora ketimpa bangunan sing rubuh. Kalau petokone Sindewu niki. Oh, jadi Sindewu iki musibah berarti tertimpa kayu di bangunan. Terus apa nih Mas? Hari Naas. Hari Naas, ya. Hari Naas kuwi Rebo Paing. Oh, hari Naas. Lek Rebo Paing perjalanan jauh kudu ngati-ngati sing tenanan sing ekstra. Oh, nggih. Sing duweni buku landhep. Buku landhep. Iya, terus hari apike Mas iku Minggu Wage. Hari sae, bagus hari bagus iki Minggu Wage. Hari apike Minggu Wage, nek Minggu Wage iku biasane nggo keperluan apa wae apik nggo buku iki. Berarti sebenarnya kabeh dina iki apik Mas. Cuman mungkin salah satu pilihan tinggu ibaratnya nek misale arepe bepergian, bercocok tanam utawa apa wae sing kira-kira kuwi mau ki butuh wektu ngono sing apik dimulai dari Minggu Wage. Cocoke pas mulai awal mula kegiatan niku. Ya kan nek awake dhewe wong Jawa kan ya ana dina apik, ana dina ora. Tapi padahal yo kabeh dina ki apik. Kabeh dina apik. Cuman ana sing dina sing luwih istimewa ngono paling Mas ya lek wong Jawa. Jenenge dina ciptaane sing kuwasa gak mungkin elek. Nggih lah. Ten Minggu Wage niku nggih. Dina sing saene damel buku landhep iki. Terus maneh nek misale ana slametane Mas ya, slametan Minggu Ruwatan. Oh nggih, slametan. Sing duweni buku landhep iku slametane nggae kon kene tumpeng. Tumpeng nek ora iki sego liwet. Sego liwet sepitrah maksudnya iki sak ukurane zakat fitrah. Zakat fitrah itu pirang kilo? 2,5 kilo zakat fitrah. Berarti damel nasi liwet niki takaran nasi niki 2,5 kilo sing gawe masak. Terus lauke apa wae ra apa-apa ya kan. Cuman
Sing penting kudu ana daging menjangan. Daging menjangan. Oh, Nah iku napa Mas daging menjangan? Menjangan kuwi kaya sejenis apa Mas ya ngarane kidang menjangan kidang. Oh. Jadi daging ngono kuwi terus tapi nek masak dicacah. Nek dicacah cilik-cilik kan. Jadi kaya niki lah serundengan wonten berarti. Iya kaya ibaratnya apa ya? Mungkin di cacai sak mini-mini Mas. Potongane sate ngoten lah. Oh, nggih. Terus nek apa Mas? Maksudnya iki bar selamatan misalnya ruwatan ya. Nggih. Ruwatan selamatan iku. Nah, iku engko kan jenenge iku kan memperbaiki sengkala kan ngono Nggih. Mas. Nah, engko bariku selama 7 hari kuwi si wuku landhep iki, sing duwene wuku landhep iki ora oleh maksudnya iki bepergian jauh. Oh, Ngono nggih. kuwi neng arah barat. Ning arah barat berarti kulon. Heeh. Nggih. Neng arah barat soale bahayane utawa lek ngarani ya wis kaya naga taun naga dina kuwi ana ning kono. Wedine nek wong Jawa ana kuwi iki Nggih. ya piye ya wedine lek kecaplok naga ngono Kecaplok nek naga. ceritane wong tuwa. Nggih. Dadi mlakune iki kudu mungkin ke ngendi Liyane Iya, barat niku wau. iya ngono. Berarti ke ngetan ngono ora masalah pekerjaan apa nek adoh. Iku nek metu kok omah Mas ya. Oh, metu saka ngomah. Pertama metu nglangkan iku. Iya, iku terus arah sebenarnya misalnya di tujuan rono, Oh. misalnya muter dhisik juga gak apa-apa sebenarnya. Oh, nggih. Ketemune orang etan. Kayak mau jodohan ngono juga. Nggih. Mas. Biasanya nek misal rono ora oleh ngono kan. Oh, lewatis Muter Muter. ke wong pindah omah niku lah. Oh. Masa ono gang cilik nggak oleh ya wis lah muter ngoten. iku lah wuku landhep iku kurang lebih kaya ngono kuwi. Nggih. Mas. Jadi piye kaya awake dhewe kan tetep sarwa kudu eling lan waspada, ibaratnya kudu eling, kudu waspada karo Iya. apa wae Mas. Soalnya melangkah selangkah metu ka omah kuwi awake dhewe wis ibaratnya iki wajib berdoa, wajib ibaratnya iki njaluk petunjukne sing kuwasa, njaluk apa ya? Pengayomane, pengayomane sing kuwasa. Ngono dadi budale selamat, Mulai. barine selamat. Ngono. Maka lek budal tanpa donga kadang ning tengah dalan iki kaya ana krasa beban. Nah, terus neng misale budal nyambut gawe iki budal kerja, Nggih. nek ora ndonga ora apa tetep engko mesti ana kejanggalan-kejanggalan sing enggak dikarepne sebenarnya ngono. Kayak kerjane kurang nyaman. Mm-mm. Nah, nek wau berarti para sobat suara misteri kena diilingne Mas ya. Mm-mm. Kayak arep bepergian, arep aktivitas apa diawali karo donga. Iya. Ben gak ono iki lah maksudnya gen awake penak lek arep niki arep kegiatan. Ya pokoknya tansah eling Nah. karo sing maha kuwasa iku ben awake dhewe iki Mas jenenge titah, jenenge apa ya hamba kan. Nggih. Ya manembah kan ngono, ibaratnya manembah ya mung karo sing kuwasa, sujude karo sing kuwasa. Jadi saiki diibaratne misalnya wong golek rezeki Mas. Sing kuwasa ibaratnya kurang lumo piye ngono kan. Nggih. Wong kaya apa tetep dhewe rezeki. Cuman rezekinya kan nggak terlalu nggak semuanya beradab ke dunia Mas ya, ke harta kan. Iya, rezeki sing pertama ku rezeki sehat. Nah, itu sing utama. Rezeki sehat. Wong lek sehat iso ngopo wae, maksudnya golek duit, arepe golek donya, arepe sing penting iku sing pertama Sehat. nikmat sehat. Nikmat sehat. Jadi para sobat suara misteri sing paling utama kesehatannya dhisik dijogo. Ngono. Mergo wong loro watuk bilek arep kegiatan iki susah kan. Apa mana ya sing
sepuh-sepuh, kadang Nah. wis macam-macam penyakitnya kan. Malah wong sepuh biyen iki tangine subuh wis adus wis ning sawah macul. Bedane kan iku Mas. Nggih. Mungkin saiki nek wong sepuh biyen, tiyang sepuh biyen jaman biyen iku umure dawa, umure sampai Panjang. atusan. Nggih. Mergo yo iku sing dipanger aneh-aneh. Jadi pola makan ini berpengaruh juga Mas ya Berpengaruh, dalam ya. kesehatan tubuh ya. Ya daging diperlone cuman aja banyak akeh-akeh. Nggih. Ibaratnya kaya apa Sayur, ya, nonton. sayur sing otomatis sayur iki lek saiki ora ana sing real murni mesti diobat Nggih, Mas Titi. kabeh. Dadi yo iku lah walaupun yo dicuci kaya apa ya tetep lah mengandung iku Mengandung bahan kimia itu, cuman sing sering-sering jaga kesehatan juga. Kalau sing nikmat paling utama. Jadi kaya wong sepuh biyen kan mungkin ya anane ubi, nyabut ubi dimam ubi. Nggih. Ya ibaratnya sayuran direbus tok ya Malam sayur. mam sayur. Jadi enggak macam-macam. Nggih. Nggih, niki lah biasanya lek wong biyen kan niki Mas tanah lahan ini kan luas. Nah, sing ditandur niku ya siku sing dimaem. Niku wong biyen. Subuh wis Nah. padha macul, Wis macul. padha ning sawah, ning Iya. ladang. Wis saiki Subuh kadang sik molor. ini Tangine si awan. Pemane lek menene kana penggawean libur. Nah, niku wau para sobat suara misteri. Nah, terus pripun malih Mas tentang buku landep niki? nek buku landhep kurang luwih ngono kuwi. Kurang niku mawon. Iya, ya mungkin nek ana kurange monggo di komen. Monggo di komen nggih. Kurange napa? Ditambahi nah. Dielingne ngoten. Oke. Padha Mergo padha belajar ya Mas. Nggih lah. Nanti belajar bareng-bareng. belajar bareng-bareng. Mau belajar iki ora mandang umur kok. Sapa ngerti arek cilik malah iso luwih ngerti. Nah, kadang wong saiki nyepelekne arek cilik, padahal arek cilik saiki kadang yo ana sing Berapa, ngerti. Sing diarani jalma tan kena kinira iki ya kuwi. Niku Maksudnya iki awake dhewe ndelokne wong kuwi mek ibarat mlaku ngidak kotoran ayamnya ora iki ora ambles ibaratnya cuman Iya. ya ora ngerti jerone ilmune kaya apa ora ngerti. Oh, Ana juga sing wis ngotot ae sing diandelne cuman ya gak ana apa-apa. Nggak ada apa-apa, kosong ya. Tong kosong nyaring bunyinya. Kurang lebih kaya ngono. Nah, niku para sobat suara misteri pembahasan tentang pawukon utawa wuku landhep Mas nggih. landhep. Sing laire antarane Ahad Wage sampai Sabtu Kliwon niku wau. Nah, dina saene dan Minggu Wage Mas nggih. Dina ala petokone dan Rebo paing. Paing. Nah, niki mek damel penyemangat urip kok dunia, tapi mboten aja sampai niki lah sampai keliru dikira meyakin niki tapi yakin sing utama yakin ning kuwasa. Kuwasa tetep bali. Nggih arah-arahe Mas. Arah-arahe ngoten nggih. Arah-arahe. Kayak ditonton lah tak kandhane iki ngene-ngene hati-hati. Impun niku wau para sobat misteri sing disampaikan rencang kula Mas Dimas tentang pawukon utawa wuku landhep Mas nggih. Mbak menapa wonten kurange monggo di komen. Nah, ditambahi niku semisal kurang jelas nopo pengen nambahi tentang wuku landhep niki monggo di komen. Aja lali di-share ben kancane eling. Nek wonten malih misale sobat suara misteri sing misale pengen tangklet wuku kula napa ngoten mboten napa tangklet mawon. Saged Mas nggih. Nggih, saged. Tapi mangke ditamelaken videone khusus damel jenenge sing request niki. Nah, niku lagi satu pemasukan untuk para sobat suara misteri yang ingin bertanya tentang hari lahirnya wukune. Nah, saged berkonsultasi gratis kok Mas nggih. Gratis pun niki. Pun napa? Iya wis. Tapun nggih lah. Pun niku cekap semanten baik menapa wonten lupute nyuwun pangapunten saagung-agungipun. Pangucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.